pripun? Piyuh-piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan dimong, malah simbok-simbok. Piyuh simbok-simbok boy ambune remason piyuh. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto ya ampun ibu-ibu ijan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah karo dalang kaya memeti ngono. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Nggih, wilujeng dalu, selamat malam ugi Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. Wah, Dimong City. Nggih, keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Mio. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngaraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan Desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cangik Yulimbo sampun kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sowaning tlatah Dimong. Alhamdulillah tambah dulur rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih. Kula percaya dasare arepa dalange sapa wae sing ngisi limbukan ana ning tlatah Dimong ki mesti sampean. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Ya ora dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Tek borongan sak sound sisteme lho. Nggih, luar biasa. Nggih, alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Astabrata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wedal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo matur sembah. Pak Lurah, Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya, Bang Jarwo. Ya. Bang Jarwo itu Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Oh, Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri. Dulu jabatannya pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar biasa. Juga ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah 2 periode wekdal dalu punika mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika. Oh sanes nika to? Beda iki Jarwo Kepala Desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge gagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih. Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa sedekah bumi sisan gawe Agustusan. Wajan. Berarti 2 acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok 2 acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ning ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora sithik. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng mriki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus to? Beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Piye anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Uripa nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupa nek ora nganggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase para ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah simbok-simbok.
Bayu simbok boy ambune remason bayu. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto ya ampun ibu-ibu ijan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki Bumi Dimong. Mugi-mugi taun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah? Ya. Wah, oke. Langsung di DP bengi iki. Lah ora usah santai mawon kok nggih. Kula pokoke nekane Mas Akbar iku santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Digodhog nemi pun budal. Berarti seneng sedekah. Sedekah. Dana rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih. Nggih. Punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dana rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dana rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Mio Pripun sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dana rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, nek ora gelem sedekah. Nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Dadi nek rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. Jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme Nganjuk Pak Dalang. Nganjuk Kutangin Jalan Mastrip Gandung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Medion. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki Nganjuk Medion, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng mriki ndalang. Gelem ora bayaran. Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi. Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendelmen kowe? Kendel piye bareng wis ditransfer lunas. Walah, telek mental kiri ngono kok. Wis ditransfer kok. Lunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan rate kon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kaswargan Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning Jiwan niku nyenek jenenge Gode. Gode iki daerah apa Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene, Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho. Tak omongi. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye?
Maksude ki ora ngono. Iki tanpa nganggo pamrih kok Mas Meyong mangsaku kok ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah. Ngejak keleng-kelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Ta? Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya to pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun yo. Dados ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma dipun barokahi kanthi selawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sedaya tawassalna bi bismillah mujahidillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing ngepareng lenggah tesih kathah. Kathah lha terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif baktak niku mau nenten werdine. Lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene ki mesti nganggo Iqra, nganggo alif baktak. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku ngene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, Alif baktak ya ana artine ana tegese. alif Alif iki artine apa, Mas? aniku ku Allah. Menika Allah. Lip niku tangga. Lho, lip nika? Lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Munggah medun. Nggih niku tangga. Terus? Dadi niku kagem munggah mudun. Munggah medun, maknane munggah medun. Eling ngarsaning Gusti Allah taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah salat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif bak tak sak. Sak aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Alif bak tak sak jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat, nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Oh, alif bak tak sak jim hak. Hak ya artinya apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko ae iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir.
Ora ngerti nek karmo omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widowati, Swarawati utawa Pesinden. Sinden. Iya ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Ah nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, nggone wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5 beyuh. Jiro lupat mo 6 7 8. Beyuh. Kok iso 8 to Mas? Aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa ya enak subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono, Cok. Yo. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik lho iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Uluk salam. Kula salam injih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos napa dereng? Dereng Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriku to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak motor ki keleh parkir aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut ndagel. Sing iya. Tahun wingi melu. Kuwi dalange sinten mawon nek Dalange wayangan sinten bersih mawon. desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to? Tenang kene iki cok bakale kene kok Mas. Sajene. Anak Jane doke. Mbah Lurah kok. Om, Non. enten doke no jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah coba kali Ucok bakale ana ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok biasa. bakal kok sampean jare ucok bakal Dimong. Mesti ana ndoke to. Ana ndoke, enek bedange. Ana gedange ana ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Apa ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar Dalang. mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injih niki mau sedekah bumi nggih. Iya. Berarti ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dosa niki mau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Pindhahke saking syukur sakit nggih, Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakda bersih desa ing mangke Ya. masyarakatipun ayom-ayem tentrem kuat slamet sak kabehane. Amin. Nitean nadofatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada Dari iman. iman. Diresiki laire lan diresiki Batine. pun. Wah jan Alhamdulillah. Jenengan direne celak mriki to? cedak kene Pundi? mampira Nduk. Emah nek bojone jenengan kok. Lah, lho. Wah teko namu ngono. Lah piye? Lah Ki kae rencana kan bojoku melu rene Nduk. Nggih, lajeng Awake aturnya anget. gerah. Dadi ya kan nek nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Bu Sinder.
Sobu sinder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya Om ya. Kan sakit. Tur. Wah, Berarti- jan anakku sing dalang ki Heeh. pintere ngaji pol nek nang omah ki. Siapa? Ibuke lara ki kelo diyasinke. Bocah edan. Ora ngono ya. Ranti tak cek nonton to le. Saking Kasih sregepe. Ku tak kei wayang, ku tak kei wayang. Wah, jan halo. Wayangan mi lho. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar ki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni bar. Ya, tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Pak Cangit. dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten Nggih. pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan Oh, riyen. nggak. Menawi Mardika mbok bilih kersa pripun Ki Demang. Mangke riyen bibar ngaten. niki. bibar Oke. niki. Ya, yo Gendok Ayu Enggar Heeh. ngaturaken Cek. tetembangan. Mangga, napa Mbak? Ninggal katresan nggih Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, mau. ninggal katresnan. Cek. Nggih, Oh, pamungdutan saking Mas Heru. Sak- Saking anu, napa niku TW, napa TKW. TKW. Oh, teman-teman Dewi Talang TKW. Mangu. Bingung arep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan Wes, lain-lain. live Fene Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Ya, ninggal katresnan Mbak Enggar Celorot. Mangga. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Oke. Meneng bareng. Atur jumateng Bapak Lurah. Bapak Sujarwo. Sip. Nangis sajian ning hatiku. Sawise Arya datang Sragen Gus. Lanjut. Ojo